kidung rumasa ing wajibe dadi murid ora kena
jok luduk, jok lidik tindak mriki Mas. Sore-sore padang jam yah menten pro pradangga para kanca pengrawit tesik semangat. Semangat no piye mangsamu. Semangat. Lha iki lho. Semangat. Semangatmu padha karo semangatku, padha karo semangate para peladen. Panas mlaku ora nggawa payung. Sanggale diseret ramaane mlentung Surabaya keker ngungsi neng Madiun numpak sepur ning Jakarta janji rukun tetap merdeka cari Semar wong urip aja samar sabar jare gareng sing ra jujur dadi dekleng. Oke. Jare Petro sing sayuk kuwi matuk. Jare Bagong
seneng nabung ora bolong panas-panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret dramaane mlebu geger sineng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka ora susah rono rene sing penting nyambut gawe ora susah rono rene seneng atine metu segone ayo ora gawa payung sranggale diseret selamaane mlesung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka Merdeka jare pake kudu sregep nyambut gawe jare biyung wong urip seneng tetulung jare simbah wong obah mesti mama jare simbok ra sekolah ora ilo sik enek turahan to semangat oh lho tetep kanca-kanca niku nggih wah jan muda-muda muda-muda caket sikat cakut lan trampil Trengginas tenan niki sing diarani gending kuno oh nggih kuno-kunane gending kuwi yen sik kerep diungelke Piyayi sepuh-sepuh nanggenipun midanget wah nyonyok rasa Mas. Pamane kaya tublek suweng tinggal lenter mampur ketundung gudel apa lera piye to Pak sapa kayak Pak Satri apa Pak sapa Pak Empong Pampong to Pak Empong ya Pak sapa Pampong ke julukane asli jenenge Gutomo kan wong kowe iki tembang kuno kok rumangsamu maling ora ki bocah-bocah cilik iso ndelok sari dari pertunjukan bener sing penting kaya lep tinggal seduh rumangsamu ya nggih nderek Mangayu Bagya nggih Gus Pedro aku iki ya aku sakmene mbane iki aku seneng enek sing rada mesake ya bodoh kaya nyekar kunden apa kuwi tukang gambang malah kaya nunggoni sarean rumangsamu lha iki malah merdeka dhewe kok ngono niki sinambi nylamur laku wondene keluarga ageng nyanpun Pak Suwarno Mas Yadi yang sukses menjadi bos roti alhamdulillah Jasa Amar kok mulih gawani jeladenan dhewe-dhewe wis engko paling enggak bahan roti ki budangku mulih gawani gelepung kowe roti seneng roti aku seneng aku tape ya seneng tapi seneng aku cara tak Pirotino gelem. Tapi roti senenganku. Mas bayaran luas aja kuwi. Tapi roti iki. Mula kuwi angel nek ra dicake pas nggone ya ora kepenak. Nggih. Ngoten. Malah menika elok sanget Mas Suyadi menika putranipun Bapak Warno. Estu Mas Estu. Binjang tanggal 28 menika badhe grand opening. Saestu Kampung Roti wonten Malang. Wah, niki padha karo daerah Kula Blitar niku ngeten Kampung Coklat. Iki sakala lagi booming-boomingnya suatu desa yang menjadi apa jenenge iki objek wisata. Oke. Mas Jadi Yadi enek Mas Yadi ki Malang ki arepe gawe Kampung Roti. Bener. Kok opening Blitar paling Kampung ora Coklat ya wis ana. Terus daerah ini jenenge iki Malang enek sebelah nu Kampung Apel ya wis metu. Blitar sebelah rada ngulon ki ya Kampung Blimbing ya wis. Nggonmu gawe tuh. Kita awe ra gaene iki tak gaene iki iki.
apa jenenge daerah nggonku pusat nggonku kan. Oh, kampung apa tuh? Kampung Kere nggonku iki wah dadi gawe ning umpuk nek kono. Ya termasuk sapa? Ya aku dhewe. Oh, alah. Amin. Amin. Loh, aja Mbak Amin lho. Mbak aku Kere iki mbak aku lho tapi nun sewu lho. Kere iki jangan dipandang sebelah mata. Tapi dalam kalau kita bisa mengelola tekun. manajemen kere, itu Upamanya, sebetulnya awake dhewe iki bisa memanfaatkan loh. Bro. Manajemen kok kere Manajemen lho. Kere itu harus punya manajemen loh, Mas. upamane Kabeh iki lek manajemennya tertata, iki insyaallah bisa maju loh, Mas. Umpamane kere-kere Blitar di kelompok. Kelompokne bener-bener. Kita bisa memberi modal. Mbok ragati sih. Elek pertama. Wow. Dadi kere-kere numpak elek isuk budal ning Blitar disebar. Wah. Perapatan ceng. Mulai jam piro aku start? Ya biasa jam 7 isuk. Waya wong budal kerja. Waya budang nyambul gawe, kaya awake dhewe yen iso kok nyambul gawe. Kowe marahi matamu sing mbok inget-inget nyambut gawe sadurunge nyambut gawe ya ade nyambel sik mangane kere kan sambel. Oh iya. Ngono lho, Bro. Tadi tak gandeng dadi siji. Iya. Nyambut gawe sik kere-kere iki diwehi panganan sing enak, nyambut gawe benefit, engko budal numpak elep disebar ning perapatan-perapatan. Dal. Begitu bekerja Wis nyambut gawe jam 5 nglumpuk. Jam 5 sore nglumpuk. Omset pendapatan dikelompokne. Ade kelola dengan baik, Bro. Umpama entuk setahun fasilitas ke ade yo kudu dilengkapi. Kebutuhan kere apa dicukupi, tapi ade yo justru apa jenenge akomodasi harus ditingkatkan. Maune numpak elep, Saiki ade tuku bis. Lho. Mergo anak buah semakin oke. Semakin banyak. Bener. Awake dhewe pertama dalam kota, saiki mu luar kota. Edian Mergo langsung. paling tidak yang ngerti ade sukses kere-kere nglumpuk pengen nyawiji. Iya. Antar kota dalam provinsi. Kere kok nyawiji. Nggih lho Mas. Lho ora ngerti kok iki. Niku lek wis pengelolaane napa niku manajemennya maju otomatis akeh sing pengen gabung. Bener. oke. Ane kaya dalang rame mesti yoga-yoga nglumpuk. Iya. Padha. Kere ya ingin ngono kuwi, dikelola. Iya. Antar kota dalam provinsi. Wedan. Bis kotok gedhi. Jam 7 budal. Ojo jam 7 lho, lek luar kota kelas ade jam 4 subuh. Wih. Jam 4 subuh start. Kere jam 3 dipecuti tangi. Ya ora ya tangi dhewe diomongi. Jam 3 tangi. Iya. Numpak bis, mangan sik. Awake dhewe harus menjaga kesehatan. Iya toh. Mergo padha menungsane. Bener. Nesta ning utama. Wah, Nesta ning utama. Nesta Bener. Ya, utama apik lho niku. kuwi lho. Sae niku. Ning utama kok. Prinsipe apik. Aja disawangki peh kere iki terus wah wong sekolah iki asumsine sing ning berangkat jam 4 awake dhewe numpak bis antar kota dalam provinsi disebar Kediri, Tulungagung, Kediri, Tulungagung karo Nganjuk. Weh, Magetan Ngawi ora? Magetan aja kadoan sikan. Yo kludek 4 kota kuwi wae sik. Begitu mbok sebar. Sebar awake pertama tuku bis sing 3 prapat. Oh. Sing 3 prapatan iku rada cilik sing biasanya mburi digambari wayang nek biasanya nek 3 prapatan kok. Iki koyo bise sapa? Bis sing asine blabli rusak. Ya kuwi ya sopir iku Pak Sampir wae rasa-rasa. Ngono ya. Iya. Sopir legendaris. Lho niku dadi iku sebar. Nggih Mas, niku pengelolaannya harus cetha. Lek wis nglumpuk kabeh. Begitu proses berjalan paling saya jamin itu 2 bulan pasti omsetnya besar. Melunjak mesti. Melunjak. Iya. Yang penting awake dhewe pengelolaan manajemen tertata. Begitu melunjak fasilitas kere ditingkatkan. Kebutuhannya apa dituruti. Tapi akomodasi harus ditingkatkan. Maune elep ganti bis. Bis sing 3 prapat. Iya. Bener apa arep. Saiki mau tuku bis sing rodok gedhi. Lho. Kelasnya kaya Indonesia. Wah. Kaya Sumber Kencana. Bener. Awake dhewe kelasnya wis rada adoh. Oh, dadi jam terbangnya wis Jam terbangnya nggih Mas Bayu. Nggih. Biasanya mau budal jam 4. Iya. Saiki lebih saya gedhi iku budal jam 1 bengi. Kok kaya study tour. Semakin jarak tempuh semakin jauh, Bro. Semakin jauh, jarak tempuh semakin jauh. Mergo memperjuangkan hak para kere. Nesta ning utama. Nesta ning utama. Disebar Surabaya. Jam 1 wis mulai standby. Iya, standby jam 1. Antar kota, antar provinsi. Mbok gawani tas mesti. Ya ora lho, Pak. Sing maune kresek. Batok. Iya, tas nojo. Maune kresek dadi tas dadi rangsel. Terus budal cak mulih neh saya jamin selama 3 bulan omsetnya meningkat lagi. Mergo wis antar kota, antar provinsi. Wah, lho. Iki berarti gabungannya meluas. Iya no. Fasilitas mbok cukupi lagi kebutuhannya. Maune kresek, ganti tas, ganti rangsel, ki ganti koper. Transportasine tuku pesawat. Loh. Awake dhewe antar negara. Wah, iya.
Sian lah. Hebat lah sampean. Mergo lek tertata manajemen wis terjamin. Wah, begitu kowe numpak helikopter antar negara. Antar negara dadi angger liwat Malaysia kere telu ceblok ledah. Leng. Ceblok nedel. Tak jamin, Jan. Piye tuh? Bongko kabeh. Lah kira ya mesti sukses kuwi. Sukses piye jeleput kuwi. Lah kirene entek mbok ceblokne kuwi. Ki kirene sik turah siji. Sik turah sitok iki. Ya aku dhewe iki. Ya kuwi sing tukang nyeblokke kancane. Provokasi ngoten. Dadi nuwun sewu, Mas. Sing diarani wong nyambut gawe krana ikhlas niki kaya panjenengan kula lan sak kanca. Dadi sing diarani ikhlas ora kok tegese duwe pamrih ning ngalap berkah, berkah lan barokahe disengkuyung utawa dijurung dedungake marang penyane Pak Suwarno Saksono. Napa meleh oleh pandungane para kere-kere menika dados ki wis ora ana hubungane kuwi nyuk, munyuk. Ora nek. Wah, berarti kok pengen munyuk. Gawe kampung munyuk ngono ya. Wah, angger norno. Tasik nderek larasipun slendro. Slendro. Nggih, nderek. Banyol kere kalih ngentosi para pradangga dahar sandelah sampun. Nggih, sak kere sak piring. Pindah pelok saged nggih. Lho. Saged sanget no. Aja meneh kok pindah pelok iki pindah seragene budal iki. Oh, iso-iso seragen. Ayo kene. Monggo Mbak, Nabi Mbak. Ah, nambi ngangkat. Aku guding kowe sitok iki. Napa? Lek luwe iki ngomel, lek wareg ngantuk. Cara manuk napa? Iki cara manuk anu jalak uren. Jalak uren ke mangane akeh neleke wah banter ya. Nelek kok banter itu. Lah piye jalak uren iki angger tek crit. Dadi jalak uren tuwek sikile medang kae. Ya anu to, wis apa ngranting. Pantek kae. Bah, tek ngono lek ngocem. Wis kaya gak banter. Gak banter nggon bah kadang kulan luar. Kayak terakhir nggonku tuku 750 kae. Tak dol payu 75 aja. Bah, tuwek. Tak bayar. Lah wis bangkrut kowe wis ketuweken kok iso. Monggo sinambi mlampah. Nggih. Liak-liak waton kecandak. Sareh sing baku waton pikoleh. Oh iya, monceh. Sinten? Jenengan nyuwun sinten? Compe. Wah. Compe monceh. Compe monceh. Lah yo bojone. Monceh iki Cina, kenci kae monceh. Compe. Ayo, Pe. Wah, ayo, Cong. Ketoke seliliten. Seliliten ta, Pe? Gayamu Pepe. Untung benggang seliliten lho. Oh. Ngono. Coba. Niki ya niki bar keluar negeri. Oh, iya. Iya no, kene kelasé luar negeri internasional kok. Nggih. Dah jan. Wah, nyebak. Mencap. Ayo, Pe. Lambene kaya lambene bojomu tuk tak mat-matmu. Kaya lambene bojomu. Bojoku sing maju malah dhuwur. Kayak selambu. Lah nek ciuman piye? Kono merangos. Aku yang merangos. Iya, anggur aku malam pertama kayak tangga. Wah, tangga teparu iki jangan ngantek ngluruk. Lho, lah ngopo? Kayak padu kayak tak tok. Lah kowe mergo kowe contong karo contonge kono padha nongsonge kok iso. Mangsamu. Malah kaya dandan-dandan omah. Ayo, Pe. Oh, Mas. Ya. Yo Didik nyuwun pelok, Pak. Nggih, pelok. Yo kene engko lagi ditibake duet engko bawane nyilih wae anu wae. Napa? Oleh lalu. Ya nyeletekku. Gak iso. Presiden internasional kok nganti gak iso. Bangeten. Wangono mudhun to, kepareken. Aku gak iso iki aku. Ya iki mbiyen ketua ibu-ibu kere ya mbiyen iki. Coba, ya nah. Pak. Ya itu loh. Bawahnya itu kamu yang menyanyikan. Biar enak ini disyuting langsung, video syuting profesionalisme daerah sini loh. Nah, profesional. Ngono, Barata FM. Dadah. Ngono. Siar ke radio, Mantar Barata FM. Dadi paling bangga nek radio ngene iki nggih ajang giaran masyarakat sekitar ki melu ngrasake. Nggih, Mas. Kowe yang di radio, Duk? Duwe aku. Radio apa? RCTI. Lho. Radio RCTI radio apa kuwi? RCTI iki radio cilik tanpa izin. Dadi suarane mek walah. Duh wong ayu sadar ora?
pepujaning ati iya jongpe digandrung kok melat-melat kok nyambi rono nyedeki rono digandrung wong lanang iki Aku bingung, aku harus yang kesini apa yang kesini? ya itu kan manut hatimu pilih yang mana kalau kamu paksa ke aku walaupun kamu itu nggak suka sama aku kamu paksa ke aku itu jadinya nggak enak apa dulu kamu udah nyambung satu hubungan rasa cinta sudah kenapa nggak diterusin kamu harus bisa move on sayang move on kenapa nggak diterusin gua sama ini dulu beda keyakinan. Loh, kok bisa? Ini ya harusnya kalau kamu beda keyakinan kamu ikut sini atau sini ikut kamu. Bukan agama, Bro. Loh, apa? Gua yakin sama dia enggak yakin sama saya. Coba tanya coba. Kamu upel-upel ya? Walah Pepe, ngetok-ngetok enek campur dadi senane upil. Enggak ini gatel ini kenapa? Saya sogoknya. Oh, saya sogok ya. Sogok. Kaya ngene sama Sirus. wong nandang asmara. Ngapain kamu dulu sayang sama gua? Kiki tapi sinetron. Iki Sinetron di antara Iya. kasih tak sampai. Coba. Aku seneng karo iki adalah Iya. Kasih tak sampai. Coba. Pamane. Rangga. Ya. wah, wapi. Action. Ya. Pamane kowe. Rangga. Apa begini? Rangga ki karo Rangga ki cinta. pacare cinta. Yo. Oh, anu film. ADC gitu. Iya. ADC ada apa dengan cinta? Codot. Codot di grup lacot. Kok ada apa dengan codot itu? Ada apa dengan cinta? Oh, nyedot pelemu ya. Kowe iki jan ngus ora. Studio standby rolling. Action. Ya. Coba. Rangga. Coba. Takarmu lah. Coba. Apa cinta? Kenapa kamu dulu tega ninggalin aku di bandara? Habis saat itu aku nggak tahu aku harus bilang apa. Cinta. Apa? Ini Rangga harus cinta yang Solo tadi. Iya. Sekatenan. Sekatenan ki mau. Lagi teman kita balik gamelan. Loh, iki anu kok cape tradisi kok. Kowe tak nuansane ning Jawa. Cinta. Yo. Iya Rangga. Satu purnama aku menunggumu. 1 bulan aku menunggumu. Tapi kamu tidak ada jawaban Rangga. Aku telepon, aku BBM, aku kamu nggak ada jawaban. Apal skenario ngono kok. Anumu. metu. Bapake. Mukidi. Anakku. Iya. Kerjanya bapak apa buta? Kenapa kamu berdampingan dengan pria ini? Sesungguhnya aku sangat mencintainya, Ayah. Kamu mencintai? Iya. Apa kamu tidak tahu bahwa ayah ini pengusaha sukses? Tapi bagaimana, Ayah? Kamu berdampingan dengan orang yang tidak mampu. Kamu tahu? Papi. Kamu tahu anak siapa pengusaha sukses? Pengusaha jelantah. Papi, walaupun saya suka jangan melihat dari ekonomi saya, Papi. Ketulusan hati saya mencintai anak Anda. Mencintai. Kamu bisa nggak bisa harus pergi dari sini. Pergi, Papi. Angkat kepala. Papi, Angkat kaki, Pak. kalau saya angkat kepala, nanti pagi kalau raup gimana, Papi? Kamu angkat kaki. Kamu pergi nggak? Terus sepite sampai mana? Mami Oko. Kamu harus pergi. Kamu tidak tahu di sini. Saya cinta kepada anak Anda, Papi.
Kamu harus pergi. Saya cinta. Pergi. Kamu pergi. Jangan. Harus pergi. Jangan. Aku mencintainya. Kamu tidak boleh nikah sama ini karena kamu akan aku nikahi sendiri. Oh, waduh. Papi. Oh, lah Pak celutak no kok bae. Pak Pualon. Kalau begitu kita bagi berdua, Papi. Wah kok ramu Alah, ini podo sinetron wae. gombal apa kok iso. Coba terus nada. Wah. Iki kok molat men. Kaya Kene Dad. apa sih? Panjenenganmu tak aturi pinarak ana ing kene. Paling kowe nandingmu ojo ngkrokno. Aku kok gue rebutan toh? Apakah saking aku cantiknya? Ah, model kok nyambe. Kok saking aku cantiknya. Wah, bahasamu ya. Saking aku giliknya. Wong kang nandang asmara giliran ayah kita Apa to awakku dhewe ya ngono apa piye Plutuk kae kok nembang Sopra. Sasa. Duh dewa Jawatakum Jak menghayati. Welas somring awak apik cengkoke iki tenan kae nek gelem nembang no kucinge langsung lairne kok tak pelontot tak. Ya. lho kowe lho Besok kapan Besok kapan katekan Kue Pak Welek. Kok nasaku kok oper-operan to iki mah. monggo Pak De Oh Bang Roma gimana ayo satu kalimat aja buat Dek Rita jejer lan wong ayu yo upamakno nakoda tanpa prau sasat sara ing Jalotri endinge kluthuk nano Nano. Nano Nano Aku seneng heksos. Malah tau permen. Idam Sari Ayo. Ndang kowe iso Aku ya pengen ngrungokne diajeng Rita yo. Enggak Eta. Aku suaraku cuma buat Roma lah kae koguan lho iki Roma to kae koguan kok mangsamu Enggak mau Lah, kalah karo roti sisir. Malah roti sisir. Iya masa balik nih roti kerumpul. oh no Mas Adi iki pengusaha roti dadi ya Bang Rita. disesuaikan Perrotian. nggih omong ana sing nyuting nek guyu aja nemen-nemen kengko wireless-e dimplok Jenemen-men bos ngono nyantai wae Dong pendang. iya neno Nyidam sarihas Eh. tembange lawas
duet panjenengan karo aku. What's Napa Mas? You and me in the song and the song Ojo Digondeli. it's so hard. Oh, no? yes okay. I'm not apes. Opo? Ya dak kemayu You dapurmu. the song and the ring and the camel. Camels. Ngono. Gembel. The game dance? You understand? You understand? Yes. You understand? Yes. What? What? Oh, what? Coba. Janjine ora. Janjine ora tenanan sebule kriwi dadi kro Deli. Piye wong ayu? Pulo wis becak yo Dik. Wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang slingangmu. Aja dadi runtine hatimu. Iwak cucu pasar jol tuku ciper jo samar yen ora tak pikir aduh Dik aja kuwatir aman yang kendala neng boyo lali dan tak budal ojo digondeli aduh Dik ojo digondeli bangkat sangkem ya Satria Sound System sedang menuju para KFM makasih video syuting Ya. Pulau wis bejaku yo Dik wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtine hatimu pasar jatuhku ciper jo samar yen ora tak pikir aduh Dik ojo kuwatir ana kadal kecemplung oli kang tak budal ojo digondeli aduh Dik ojo digondeli bangkat
kasih. Jane diteruske. Iki nek kula jane nek krepethuk panjenengan ngoten ajeng kula ken nggarapke lagu kula jane. Napa, Mas? Esem lan guyumu. Ya kanca-kanca. Lho, siap napa mboten? Siap. Wong larase ya padha kok iso. Pamane fotomu ning kamarku niku ya pelok iso. Nggih, pelok saged. Ngoten pamane sing sitoke pamane kowe lan aku wis sumpah ing janji pelok ya iso. Rupane kula gawe pelok mergo pelok iki senengane cah nom. Oh. Larang sing nyongo. Lagumu apik tuh sing klasik dek iki lho. Napa? Wis sumpah janji kita. Iya. Slendro kayak. Slendro ya kayak ya. Iya apik. Ya apik malah. Sumpah janji ki apik. Slendro nih kok Mas. Cocok kali sama. Coba. Sakit nomboten niki kula ya kok. Lho. Daripada ngisi-ngisini. Ngawur isi kene. Ya isi ya engko lek wong iki lek ora kena latihan, ora kena ketemu kan ya engko lek aku sampai wirang lho ya ngisi-ngisini wong kanca-kanca. Sumpah janji. Sumpah janji Slendro. Oh Slendro. Nah ngene. Saora-orane ya komposer kabeh jadi gawe lagu kabeh. Janji sabar waton raga susu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu oh. Wis jenenge senggaan. Nek aku senggaan nek. Wis senggaan. Wis janji sabar. Sumpah janji ya. Sumpah janji. Sabar. Wis senggaane sinom. Sementing lak larase Slendro pas aja. Aduh. Lah ya bener wis cocok karo judule. Berarti wis anu apa sih chemistry berarti. Iso. Ora latihan nek. Ora latihan iso ngiring aku. Sukses lho. Asli. Mbak peke waro piane Mas Budi. Napa? Sing nderekke Ibu Bulastri to. Sopo Mbak Astri kok Bulastri mbiyahmu Lah iya Ibu Astri lho. Ya iso sapa ngerti panjenengane ngasta Mas Budi pas nderekke sapa senior dalang wis iso dirangkul. Muga-muga. Ngono ki hormat to karo penyanyi iki. Lah aku kok mbiyen hormat to. Apa masamu tiang bendera kuwi dihormati gitu. Oh, maksudku ki yo nglenggahke piyai sepuh dadi mikul dhuwur mendem jero. Wah, mikul gawe wedi ora apa to. Mbak Compe sampun katur. Menika kalajengaken nggih menika dawah. Titiwanci nggih menika Mbak Un. Lawang sing mbiyen. Saiki mesti saya apik mbok openi kok. Kaya tong perapatan wedi. Lah iya. Linggo e wangel ngowe. Lah teng nggih monggo Mbak Un. Wah. Mbak Un. Ya Banyuwangen genti, seger mon derek. Nek mau kulon ya wis kulon saged diserambah. Bahwasanya kita satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Yang bisa dinamakan Nusantara. Nggih. Wong nyatanipun jenenge wayang iki luwes ya. Dados mau nggih saged nggarap bangsa lagu-lagu dangdut, lagu etanan, lagu kulonan. Saged fragmen ketoprak, sinetron ya iso. Ludruk iki urung ki ludruk iki. Ludruk dereng. Dereng. Paling ora ludruk setengah jam 3:30 nangko bablaske wayang wong perangan Bambangan Cakil wayang wong jam 4 anggo 5:30 tancep kayon. Nah nggih mboten apa. Mang tancepke dhewe. Monggo Mbak Un. Nggih. Keng napa? Slendro nggih. Iya. Sumpah janji. Baleni sumpah janji. Mbak Banyuwangen, Mbak, dibawani riyen, Mbak. Oke. Ayo Thomas aku dikancani to. Lho genti kluthuk kaya aku wis mendampingi. Ya, Nduk Compe kok. Wis niki anu lambungku rada kumat. Ngono kok nambah. Amin. Lho, iki saestu lambungku kumat. Ayo. Iki ngono. Lambung. Kok wis saiki klewo-klewo karo aku, biyen kaya ngopo. Un. Ayo, Beb. Wah, ya aku roh panggilan lama ya, Beb. Heeh. Aku biyen kayak telek bebek ya, Beb. Ayo to, Beb. Baby ngepet. Duh wong bagus.
tantretan. Iya ta? Dek iki gak ero basa tantretan lah bahasa khas Madura to. Ngoten. Tegese napa, Mas? Lho, tantretan iki sedulur kabeh. Oh. Ngono, tantretan sedulur kabeh sing numpuk. Ngono. Nyaman nunggu. Heeh, tojuk nak kanak. Lungguhe sing kepenak. Ngono. Oh. Ayo. Delemah kakek. Bede. Lho, bede gelen. Delemah iki tegese arep nang ndi? Arep nang ndi? Ngono. Nu. Lho, apa kuwi? Kok nu? Toju dina. Iya. Toju dina. Sedina pira? Sare. Oh, 2 dina? 2 are. Oh, anek umpama telung wulan. 3 bulan. Oh, 2 wulan? 2 bulan. Anek sak wulan? Sebulan. Lah, iso mbok abapi iso ya. Oh, iki tinggalan lho iki tenan. Iki dagelan nomer anek sing mudeng iki Banyulan iki. Mau sing limbakno wis lambune wis sirang mbok tambah iki. Lho iya yo. Iya. Iya, Be. Jande. Esuk awan sore bengi tansah kelingan. Niki ugi kula aturaken dumateng para warga masyarakat ing mriki. Lajeng Bapak Suwarno Sakutrah, Mbah Nuwun. Sedaya perangkat desa, tuwin simbah kula ingkang wonten ler mriku. Mbah Budi Marsono. Oh, Mbah mriki nggih. Nggih, saya ingkang baku menika dipun giaraken langsung kalian Barata. Kalih Radio Barata. Nggih, salam kula kagem kanca-kanca dalang wonten Magetan. Ketua Pepadi Mas Win. Wonten nyanipun Mas Alek dan juga salam hormat Pak Bupati Magetan Pak Mantri kali Pak Samsi. Pak, nggih. Wis salam ngono, Mas. Ngawi Mbah Kung. Nggih. Mbah Bupati, Mbah Kung. Niki salam kula kagem Pak Bupati Nganjuk. Lho. Aduh, Ora teko. Pak Topik. Salam kula Pak Topik. Ya di penjara ya wong ya. Kowe ya napa kayane kok iso. Bupati Ngawi nggih luar biasa berbudayanipun, Mas. Wah, ilok tenan. Pancen Jawa Timur niku mboten kenging disepelekan babagan kesenian. Mesti anggere enten kesenian sedaya wiwit saking pemimpin strata atas sampai bawah niku mendukung semuanya. Mugi-mugi budaya bisa lestari, Mas. Nah, nggih to. Dan Kontring. Semane lirikane gawe atiku deg-degan. Pak D sinten? Pak D, aku anake sapa? Apa iki? Apa iki sing jenenge lagi kasmaran saben mung tansah dadi pikiran gandrung marang rika ati bingung dong tambyane
Ugi salam taklim kula, sembah bekti kula kalian sesepuh dalang ing mriki. Nggih, Mas. Mbah Sukirdi Gondo Laksana. Nggih. Kula wau sonten ugi. Kula sampun kepareng sowan mrika nyuwun pangestu. Amin amin. Mugi dayane nyembuh. Wah, estu Mas, sinten sing pomo dalang-dalang ruwat sakniki pinten ingkang nerusaken. Lah nggih lho. Sing diarani empu nggih ngeten niku. Nggih, duwen sedaya kadang-kadang dalang, pepunden dalang ingkang wonten ing tlatah Ngawi sedayanipun. Nggih. Kula nyuwun parilah sarta nyuwun pangestunipun nggih. Niki enten dalang sing apik, Mas. Rekae dolanan ringgit niki. Nggih, enten dalang sing apik. Pak Sarjono. Biyen undang. Oh nggih. Angger mayang wis mendem sik ra sida mayang. Dadi ndingkluk ning debok terus. Saya kok Sarjono to? Pak Sarjono. Dalang sing mendem mana? Bisa. Kamu mesti paran karo aku biasanya. Melu ndedonga mugi katampi kasuwargane Gusti. Amin, amin, amin. Sementing iki pokoke tau nglipur, tau nyenengke warga masyarakat. Nggih. Apa ra krasa welia sing sun marang rika tambyane kudu katamu pun Pak Petro. Ya, Siap. Grabakan Banyuwangi. Gerajakan. Oke. Ya, monggo. Kanca-kanca. Raino
Ibu Uun saking Madiun. Ah, nggih. Kang putra Mbah Bejo. Ah nggih. Nggih, nggih. Seniman dasare. Sing kakung seniman sing putri Seniwati. Kayane mlumpuk. Kakung nggih ngasta wonten Surabaya. Lah nggih ta. Garwane Pak Uun ngasta ning Surabaya. Kluthuk niku nggih sing lanang seniman. Sing wedok nggih ngasta. Napa? Bakul nomor Bu Seniwati. Oh. Oh, bakul nomor. Teh omset saikmu 300. Omset. Pindah melih kantun setunggal kang dereng dipun dawuhi. Tembang kangen. Ah niku cocok. Niku wonten pamundutan. Nggih. Sinten Mas? Ibu. Tembang kangen. Ibu, oh Bu Cikastara. Oh, Ibu pun ngaturke cakepan Sinom Parijata. Mbak Putri. Monggo, Mbak Putri. Mbak Putri. Artaloka. Motor duwiten. Ya Mbak Putri. Karo iki mau ngendikan Ibu ki aku manajer. Manajer. Ada. Wah, bareng ngawatek caur. Caur Ram. Caur kau wedi. Garwane nggih inggil kok ingkang ngasta demung niku. Seniman nggih. Seniman. Oh, demung satu. Nggih. Yoga Mas. Ya kan yo seniman. Wong ki kan yo seniman kan jenenge dhewe-dhewe. Ora apa-apa sok ndek anak-anak jenenge glibet. Glibet, anak yo kan jenenge glibet. Ah, ngono. Seniman saiki mulu diburu alih donya lho, Mas. Lho. Kok iso? Lah kene napa? Lah donya saiki lho, maksud iki donya ki dunia. Oh. Diburu kepinterane iki lewat luar negeri Eropa, ditransit kono kabeh kok. Lha kene nek diburu arep dibedhili siji-siji. Boten, tegese diburu ki digoleki arepe direkrut ning kono. Dikedhuk. Ning kono dikedhuk. Sing lanang dikedhuk. Ngelmune tegese. Kabisane kapinterane. Larang lho seniman saiki. Lah nggih. Monggo tembang kangen dados. Yo. Ayo le. Yo. Enak era umum. Apa artinya minggu? Ya. Kok ya sing gawe. Bagi orang yang tidak mampu. Masih bersama Orkes Melayu. Ayo John. Asik. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Jangan lupa tepuk. Iyo, Pak E, sawahe didol wae. Aja. Pak E, sawahe didol wae. Wes ben melarat. Mbok-e, sawahe diketok nih, yo. Ayo yo.
Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Klidik. Menika wonten pamundhut susulan. Apa meneh? Menika wonten semeseses supados menyebut Bapak Budi. Katuran pisumbang dono swanten. Mugi-mugi dados renaning penggalih ingkang amakugati. Disunipun kae. Biasanipun berkah saking dandang gulonipun. Inggih, dandang gula menika. Dandang gula Mas Budi, monggo Mas Budi nyuwun berkahipun menika pamundhut saking ingkang amakugati. Menika SMS Budi, SMS Budi. Maligi saking ingkang. Lah menika. Inggih. Lah monggo Bu, yen waos Bu. Oh nggih menika sampun. Pak Budi katuran basa. Wah, ceke urung kok iso. Menika Sinoman nyuwun bawa dandang gula, lek suling sing bawa bapak penggemare bapak. Pripun to Bu? Kok mulek. Sing bawa bapak menika saking penggemare bapak. Delok jame jam pira to? Menika nembe jam 12 kok Mas. Nggih. Pas nika dandang gula monggo Ibu. Monggo Bapak. Nggih, monggo. Oh, kula wakili mawon. Nggih. Monggo. Monggo Mas Uduk, monggo. Monggo. Dipun wakili, dandang deresaken ketel menika saged. Nggih, Bapak nggih. Ingkang wigatos sampun kula aturaken menika wonten sesule saking ingkang ampun pamundhut nggih. Pamundhut menika wau Mas Bayu. Khususon. Katujaken dumateng menyipun Bapak Suwarno. Sak kula wangsa. Inggih. Monggo enggal. Monggo Mas. Ayo. Sama yo kenya aku piye kok. Arep ayo sekolah. Monggo. Mike aturke bapake. Ya, monggo Bapak Budi. Dan iki bapak niku pun jenengan pun nonton mawon ben sang apa-apa kula ngoten. Tutuk ki mariane yo kleru. Nggih, nyatane Bapak Budi. Kula nggih mboten ngiten mboten legewa bilih bapak kula niku kagungan penggemar. Nggih. Oh, kadang niku do saniki seniman do penggemar piyambak. Aja meneh kok dalang, tukang jidor ente penggemar saniki ya. Monggo Pak Bud. Monggo. Nggih, monggo Pak Ibut.